bersama Pak Ahmad dan Sultan yang cantik cerita yang menjadikan harapan para penonton semuanya. Sudah saksikan pesona sepak terjangnya. Awas, iya. Awas, iya. Awas, iya. Awas. Baik, sekali lagi, saudara-saudara tepuk tangan yang meriah. Ada penampilan Mbak Amanda, sosok seorang putri yang satu ini yang cantik cerita bersama peserta jalan barengan dan saudara. Luar biasa sekali dengan sebuah saweran sekaligus dengan bingkisan yang tak terlupa pada malam hari ini yang kami hadirkan kepada para penonton semuanya. Request lagu dari mempelai wanita di pengantainya Mbak. Oke. Golane wong tuwa. Iku wong tuwa. Oke. Baik, request tembang bersama Mbak Amanda dan yang cantik cerita malam hari ini. Iya, bawa rotae Mas Koko ndek kono. Kalah tuwek kartune. Lah kartune Bayul wis sepoe, kartuku sik anyar. Lokasine niki ten Batu. Bulukerto, Bulu Dendeng Mas sing wonten patung jarane. Sebuah saweran kita nantikan dengan Sampun teko, Sakura Jaya sampun teko. Sepurane ya lur, soalnya aku rene iki mang yo bengi mari teko nisor gak ono sinyal. Iya Mas Koko jan aduh Dik iki lho Mbak Amanda iki lho aku maleru bidadarine pencak silat malian Mas Koko. Baik, masih bersama Sri Dewi yang cantik cerita Mbak Amanda bersama dan saudara. Walah nggih Mbak, Mas Donyo lokasine napa? Ten niku lho. Napa wau ya? Bulu Dendeng, Bulukerto. Kasih tumut punten iki. Bianter aku iki mang munggahe aduh asline. Waalaikumsalam Ki Ageng. Waduh Deni sor aku kalah tuwek ambek Pak Yul. Niki daerah Bulu Dendeng, Bulukerto Mas. Podo-podo desa Cangare tapi niki sing ndek dhuwur. Lek niku wau sing ndek nisor niku wau. Niku wau Cangar nisor niki ten dhuwur.
Pak Yul kartune. Penjawab ya. Oh, saiki lanang kabeh. Ayo lakunya apa yo? Oke. Waduh encen aku mang wis dikongkon mrene saking aku mang gak aru nggone. Lah padha-padha cangare iku lho. Lah wong ndek kene yo penak kartu simpatiku. Apene njaluk disetrekno iki rupane. Lah iso sinyal dene iso borot lho kartu HP loro iku. Dekene wek sampean meneh. Jare Pak Yul meneh dene iso rono jaran kepang. Muga aja ndek kono meneh sinyalku ilang e. Kalah tuwek kartu HP ku. Sik yo Mas, maro tak takon yo Mas. Iya penontonnya nek kene akeh bidadarine. Penjawab berikutnya. Permintaan tebaknya masih. Pacul panuri. Wis ki ageng riko iso nyetrekno HP ku cek sinyale gak mberot ae, Yuk masih bersama Sri Kadian Cantik Jelita Mbak Amanda bersama Kang Sadar. Iya, permintaan masih tebaknya. Apa lagunya Mas? Oh jangan pernah berubah, aku gak akan berubah kok Mas demi kamu. Iya. Baik bersama Sri Kadian Cantik Jelita Mbak Amanda. Biarkan waktu teruslah berputar, cinta indahmu baru rasa sabar.
kok Mas. Iya iki Ageng Mbak Amanda iki. Yo masih Serikandi yang cantik dari Mbak Amanda bersama Gang Sadar. Meneh tak golekane. Oh, Mbak Amanda iki ndek Facebook ah. Iya lek sampean manggendeni sor kono jan gak ono sinyal kartu simpatiku. Walah ya tak bodan. Dongakno lah tahun ngarep tahun iki iso tuku tower Mas. Ya hasilnya lebih apik Mas. Tak gaene resolusi 1080. Baik, masih bersama Persatu Medal Silat kepada Iki tak gawe resolusi 720. Menyapa Anda Awani lah tiga resolusi rada dhuwur titik lur. Tentunya kami Kali lagi menyapa pakai Anda data ya atas ngono undangan iku lah. Bapak Budi Santoso sekeluarga dalam bersama-sama dapat tanggung jawab memenuhi dari Persatu Medal Kemenangan dan Sadar.
Panses Mbak Amanda. Laura no wedang putih lo. Bawan. Anu. Wontene suguhane napa niku sirup napa niku? Sik tas main, Mbak. Sik tas main, tas sesi pencak silat. Sungkan katen galo kopi nang sing duwe gawe. Soale wis main akeh penontone, sungkan kate riwariwi. Pak Dewan. Matur nuwun, sik lur ya sepurane suaraku entek lur. Mas Putra Tunggal, mari performae pemaine tak sepilno panjake. Mas Putra Tunggal matur. Mas Hamid, lek niki koyoke tasih suwe bantengane Mas, tasih sesi pencahan niku. Lokasine ten Bulu Dendeng, Bulu Kerto, Cangar lur. Lokasine ndek Bulu Dendeng Purwosenjata iki lur. Lokasine ten Bulu Dendeng Purwosenjata iki lho kula ndek punten ndek kampung Gang Sadar sing ana patung jarane. Lah niki undangane kula tasih dereng semerap mungkin tak tanglet kalih Jayus. Tahun mriki 4 grup Mas undangane. Lokasine ten Bulu Dendeng, Bulu Kerto, Kota Batu. Mas Koko, Mbak Amanda sik mangan Mas Koko, mari performa. Mbak Amanda sik maem iku lho. Wonten grup Sumberrejoan, nek Sumberrejoan lek gak salah ten Cangar Nisor niku wau Mbak. Sing ten Eka Sayekti. Mbak Amanda wis mangan lur, wis mari performa. Bandeng Keramat di Nisor Mas, sing di Cangar Mas, iki aku sing di Bulu Dendeng. Jaya Mataram Kamun Dugi sedaya. Untuk pemainnya pun Dugi sedaya. Posisine ten Bulu Dendeng, Bulu Kerto, Cangar Mas, ten kampung niku lho sing wonten patung jarane niku lho. Posisine ten
Dendeng Bulukerto punten iki lho Mas. Mboten wonten parkire. Mas Al, gak ono parkir. Iya, niagang meneh ta. Golek sing penak sinyale. Lokasine niki ndek Bulu Dendeng. Punten Cangar lho. Mas Rejo Wahyu Sejati ten Batu. Iya Pak Ferry, kula pindah niku wonten isor mboten wonten sinyal. Mboten lokasine ten Kota Batu niki. Ten Bulu Dendeng. Cangar Bulukerto Kota Batu, Mas. Bersama teman-teman Pramuguri dari rekan Dana, saudara berhubung dari Joyopata Masok. Pemainnya sampun dugi sedoyo, Mas. Iya gini kok. Ini Coryo. Kami berikan Waalaikumsalam Kang Bolos. Walah nggih Mas Rizky. Pokoke anjer-anjere patung jaran Bulu Dendeng Purwo Senjata. Punten nah iku. Nah niku anjer-anjere patung jaran. Iya Mas Putra Tunggal, aku mang teko kono, ndek kono ono Eka Sayekti. Tapi ndek kono gak ono sinyale, aku mang merono. Mas aku orang baik, lokasine ten Bulu Dendeng Purwo Senjata. Gang Sadar sing wonten patung jarane niku lho. Tirose undangane 4 grup ten mriki, Mbak. Untuk ancer-ancere Gang Patung Jaran Lur. dari rekan Dana, sebuah benar-benar pejabat Sabon. Walah yo Mas, Pak Giono soalnya kalau mau dugi Cangar nisor ten bandengan Eka Sayekti. Lokasine ten Bulu Dendeng Gang Jaran. Nah. Undangannya 4 grup Mas Hari Eko.
kok bantengan Mas ngono. Allahumma sholli ala Aku nge-live nang YouTube Mas. Sobat-sobat jajaran Jawa Peduli dari dalam bersama. Oh iya, oh iya. Aku nge-live di YouTube ambe golek offline-an lur. Oh iya. Oh iya. Bandengane niki tuan rumah Gang Sadar Bulu Dendeng. Sing wonten patung jarane niki lho lokasine. Iya. Iya Mas Agung meneh aku tak apa iku. Menurut Bapak Saudara Sumber Gondo meneh tak golekane. Jawa Barat dari Labusa. Oh iya. Angge Mas Arubil niki koyoke gebiak niku lek ngarani. Oh iya. Sama nonton aduh. Sama nonton di YouTube lur lek pengin hasilnya luwih apik. Lah iki. Oh iya. Soalnya ambek talent nang YouTube ambek tak golek video offline makane gak iso buka HP. Oh iya. Lagi lah kula mboten semerap kali kula mboten saged buka HP, HP-ne kula damel nge-live sedaya lah niki. YouTube-e padha Mas, Bakso Wareg Channel. Luar biasa sekali. Dari mana-mana semuanya. Dengan pesona-pesona sepak terjang. Yang dibawakan oleh teman-teman Jawa Peduli. Dari wilayah Pusat Kota Bingin Pujon. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Malah nggih Mas Dono kula damel nge-live sedaya HP-ne. Lah niki. Allahumma sholli ala Muhammad. Jajaran Jawa Barat dari Labusa. Niki ten Bulu Dendeng Gang Sadar Kampung. Niki lho patung jaran. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Di jembatan niku sampean lurus Mas. Oh Persis di jembatan perapatan niku wis ana ge parkir. iya. Baik, sekali lagi saudara-saudara teman-teman yang Sing wonten Nadine wonten, Mbah Amanda wonten. Lah niki lho Mas Rizky sing semerap matur suwun Mas Rizky. Undangane niki lho sampean waca soalnya HP-ne kula damel nge-live sedaya.